Kang limo puniku katindak no kan kriseksomo ojo podo ditinggal ke rukun Islam puniki sahadat siji kang angka loro salat dene kang ketelu nindak no poso papat yakat ring limo ibadah haji rukun Islam sempurna. Thank you.
sampun nggih mantuk to. Aku le penak men. Aja ana tulung bapak menah iki garane po. Rumah sampun dukane Pak Kiai nek terus konduk manemal. Bae delik-delik no. Oh, senengane bleser. Kepiye kene? Ngaturi deksa nika te santen telu bapak malih. Terus cah cilik-cilik. Mengke setrat jeh atraksi-atraksi jepalian. Wah, kurang kepiye nek ra ngono kuwi lho. Ampun sami kuntur. Tumbas bakso napa meyang demi karien masal. Kelak kelarisi bakule. Ayo to. Padahal ket awan mau lho bakule ngene. Mangko nek bakso kuwi ngerti-ngerti omong karo aku. Matur nuwun nggih Mas Put larisi ngono tambah duit. Sedak kepiye? 20% mesti. Yo keren. Nah. Manut kahanan. Yo. Pun siap dereng Mas. Sekedap. Bu. Ya sak lagu mleh ora apa-apa kok mbayati kok. Sak lagu mleh mbayati. Mun siap, mun siap. Wah, oh, kok ora ngode. Dikode. Mbayantowo, Mbayantowo. Oh, wis siap kok. Ya wis yo. Tukange oh niku napa? Lho. Sekarang kanca